Sirasiran ambi gandengan gandeng asli ya nyuwangian Samudra Budaya Carla Audio Lensa kok kudu ngene kok kudu awas lek ngene mburimu lho awas lho ya Kerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon angen-angen mundur tuh mas, ben aku ketok cilik. Iki ngempos sampai tukang kendang ya bekan ngono lho. Tanggaping Sasmitono. Ya. Jan ben malah ketok gedhi ngoten Ketok geleh lho aku lek cedek-cedek sampean. Kula niki pamimaraga dhateng Karangpadian niku nggih setunggal nok Cahayu. Pripun mas? Nggih, Raden Redeg nok. Awit menika kathah sanget menika konco MC ngoten nggih. Oh, berarti ki kudu kok pepek iki ngomah sampean. Mas Lurah menika nggih senior kula. Wonten wingking menika ugi wonten Kang Samuji. Dan niku wau kanten dulur kula lanang sinten iki. Nah, niku lagune wau nyuwun requestipun kawin kontrak. Wani piro? Nggih, monggo dipun andhet Cahayu. Lungguh. Amit pe Lungguring pasir pasiran sembur-semburan garedoan ambi mangan selonjoran lanang wadon pinggir pesisir dirajakan bisik-bisik samayanan materi janji orep biarem sir-siran ambil gandengan Samudra Budaya ora anu tok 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 trek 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 Mboten. Oh, mboten.